Ngger, cah bagus, tulung padha mriki kula badhe nglampahi wejangan kalih sarasehan supados menungsa boten padha keliru. Nek boten ngertos sing jenenge sarasehan nggih kula nai ngertos jenenge sarasehan niku gendho-gendho rasa. Sandika dawuh Kyai, nrima ing pandum. Jaman sakniki kudu sing eling lan waspada, kudu bisa niteni endi sing sae lan endi sing boten sae. Contohe silat, pencak silat. Silat niku dijukut saking kata silaturahim. Silah niku lenggah. Jelas nggih, sedulur? Inggih Kyai. Jelas. Lan kudu bisa niteni sing jenenge silat niki siji ya silah duduk lenggah bareng, sing kaping pindho olahraga. Nah, sing kaping telu niku kembangan. Basa kuna kembangan niku artine kenang-kenanga mati karo tetembangan. Contohe puji-pujian. Nek bocah sakniki padha ngertine jurus. Jurus niku jujur lan lurus. Jelas nggih? Jelas Kyai, matur nuwun. Nek bahasa kuna niku jenenge sigeg. Sigeg niku ya silat, padha wae langkah bedane. Nah, sing kaping papat niku olah napas. Napas niku ambekan, bisane silat kowe sing diutamaken olah napas. Wong-wong pada ngertine tenaga dalam. Nah, sebenarnya olah napas. Karena napas kuwi sumber dari kehidupane menungso. Menungso nek mboten dahar sedinten kalih dinten tigong dinten taksih bisa urip, nanging nek sampe mboten ambekan mukur kari itungan menit menungso mboten ambekan bisa kehilangan nyawa. Sing kaping 5 niku jenenge sedulur papat kelima pancer. Nah, sing jenenge sedulur papat niku nafsu. Nafsune menungso niku werna papat ana ing awake menungso. Kaping setunggal nafsu mutmainah niku nafsu mutmainah nafsune malaikat. Contohe berbuat baik, berbuat kebenaran. Nah, sing kaping pindho nafsu supiyah. Nafsu supiyah niku nafsune setan. Nafsu setan ya contohe iri, dengki niku termasuk nafsu. Sing kaping 3 niku
niku nafsu aluamah. Nafsune binatang, contohe rakus. Nah, sing kaping papat niku nafsu amarah atau amaroh. Nafsune setan wonten teng awake menungso. Sing kelima niku awake dewek. Nah, awake dewek kudu bisa ngendhalikna nafsu niku. Lah niku sing jenenge sedulur papat kelima pancer. Jelas nggih? Sendika dawuh Kiai. Matur nuwun sanget ingkang kathah sampun nglampahi wejangan ingkang sae niki.